Gigi jo. Ya. Iya. Assalamualaikum, Lur. Ki tenage wong anu ana bocah-bocah pada pengen mancing ki mbatere mancing nang ngaring pinggir desa bae lah ora satu adoh. Anu adoh-adoh sok ana ring pondok wungu. Ki mengene jare kepengin mancing. Dadi dituruti, yo mancing. Cair, cair. Oke, ya. Cair kutukan. Cair, ge. Cair kutukan. Sayang kok kenane ora nang cangkem. Pakai oleh? Pun ge dong. Padahal cukup, Mot. Karung panen nang kana, karung panen nang plastik. Hai yes, bos yes yes, gede. Nyong sing menang ya. Wong dia ora terkalahkan urung, urung bisa. Hihi. Joss lah. Ini gak boleh walaupun dia ya.
Kerum cawat deh. Kelur. Wah, kayak ra keton wonge lah. Oke. Wah, kada mengene ka delem aja ora anu-anu ku kumbu deh. Oke. Corane malah digawang gogo lur. Coran kan digawang maning. Ya ora lah, masa digawang kabeh. Kuwi to belang ngono kuwi cetek. Apa cetek kene kene? Cetek ono kuwi pinggir. Ki mbo. Lah ya ora kena ya. Iwake ya wis jelas kok ucu. Tenang lur, tenang pati. Jerum kuwi dudu karo kayu kuwi. Karo kayu bongko tek. Kasih kaya. Kenapa ora? Ora kenal lah. Kena SD. Ono nang pati ya. Oh iya. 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 Ya Allah. Bisa-bisa aneh, bisa-bisa aneh. Karena pancing gelar pancing gawang bogo. Ndik. Asian. Lur, liya ge. Ton apa ora kamera kowe liake. Pengen gawe bali maring kalimu jerek.